dalam hati tidak boleh. Zaman sekarang itu kalau ada unek-unek itu harus diomongkan. Soalnya sekarang itu usungnya yang itu loh, berita di jembatan Suhat itu sembarang-barang kan dipendem dhewe ki ora apik gara bunuh diri. Ngono. Iki lagi iki wong tuwek dituturi cak SMP ya. Ya wong tua. Orang tua itu tidak bisa mendewasakan usia itu tidak bisa mendewasakan pikiran. Nah, kayak gitu aku setuju. Wong iki iso goblok ki ya iso. Ya wis enek lah. Aku kok setuju pendapatku iki. Tenang. Sampai nek wis dadi dokter nek kelakon ngotopsi yoga-yoga ya. Nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing tembake. Aja ninggal aku trimo punceng. Selamat malam Jol. Malam Mbak Limo, Mbak Cange. Malam Nduk Niken. Sugeng dalu selamat malam Om Niken. Wah, sajake ora tau leren nganti Niken nganti kerokan Jol. Pak niki nganu kok napa jenenge alhamdulillah ya lagi tenar niki to. Biasa bertato kita. Weh, masuk angin. Iku jenenge tato geretan. Ora jenenge tato sepuh yo ngene iki. Oh, kembar bunyi. Ngene majulah Nduk Niken. Malam hari ini warga besar desa Nampan ngadani tasyakuran bersih desa utawa merti desa utawa sedekah bumi utawa sedekah bumi. Jol, ndongake apa karo warga kene Jol? Mugi tansah winantu sukaing basuki gemah ripah loh jinawi Kartota Raharjo. Amin amin. Nduk Niken ndongake napa Nduk? Pripun Om? Doa. Nggih no. Kagem warga pundi niki? Nampan. Nampan. Oke, mugi-mugi sedaya ingkang sami lenggah teng mriki warga yang ada di sini khususnya semoga panjang umur, sehat selamat wilujeng, rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi sedaya lancar dipun paringi rezekine lancar, muga-muga iso nanggap wayang dhewe-dhewe. Bintang tamune kula mboten usah damel dagelan mboten napa-napa. Piye Jo, menurutmu piye? Nek menurutku ya beda kasih. Lagi sedih dongakno sing linggih tok lah sing ngadeg ya ora mbok dongake. Hah? Mau kan sing sami lenggah. Lah ya sing sami lenggah. Ya maksudnya sing ngadeg ya ora mbok dongake. Sing sami rawuh ngono kabeh, sami rawuh meskipun jin dan jin. Semua dagelane mojane loro nek sing lanang. Sing siji megah salin. Kok iso megah salin? Kok megah salin? Durit temah salin. Duren. Oh iya. Jane pasanganmu masalah. Lah iya iki piyayi bebas iki no. Bebas. Gon ngarep gon guri gelem. Heeh. Apane? Yo lenggahe delak lho, awar serati gelem, awar son gelem. Iya. Apa-apa gelem. Kekinian banget tok potongane ning kene kabeh. Ya iku terae sing liyane di anu ndok, digerok-gerok ben ora tukul. Masyaallah, itu kesayangan Tuhan. Piye kabare? Alhamdulillah sae. Pripun Om Jolang? Sesuwi kok saya ganteng jenengan. Mripate lara cah iki. Ora piye? Iki kaya ngene kok ganteng nek terus kaya Durin kae kepiye weh? Tapi sampean karo kuwi ganteng kuwi lho. Masa? Lubuk hatiku yang paling dalam, pomo aku cinta kuwi. Lah nek awakmu milih kuwi aku ya ndek pilihan. Sopo? Tuwek ya karo tuwek. Ora apa-apa tuwek ke dimbarke sor genuk tukul e Mas. Ki aja disirami lah. Padake tanduran ya. Kayo iso malahan ragate ra akeh kok. Oh, Kayak dijarne ka ora bakal ning ndi-endi. lah iki ya ragate ra akeh. Apa modalnya? Apa ngering dompete ana lenga putih wis glegeken terus. Nek yo wong ki beda penemu boleh sepenting kasih sayang untuk semuanya tanpa beda kasih. Amin. Ya
kiai saya gede saya ayu. Alhamdulillah. Kelas pinten, Nduk? Kula saniki sampun kelas 3 SMP. SMP. Jadi aku anggere bintang tamu niku bingung aku nek arep omongan piye. Omongan- Arep omongan kaya cak SMP, aku ra iso ngerti cak SMP. Bebas, Tak bebas. omongan wong Niki- kaya wong gerang kok aku piye aku ngono. Lho, niki niku ambak aku lo SMP. disebut SMP ning pikirane niku sampun mletik. Wah, Jauh gitu loh. wis kena dinggo iki. Digo apa? Ya tinggi guyon ta jenenge Ya bintang tinggal tamu. kuyon, ya bener neng. Sapa ngerti iso tenanan. Nggih Pak Iki niki ngapunten sanget. Ji. Amargi niki suwantene nggih telas resik-resik pomo baterai HP iki garek 5% garek Perlu ces to. Aku perlu siap. dices. Kowe iki Hah? risen kurang istirahat, kula Kok nganti aku loro siap bareng. ya toh? Lah jare kurang ces kan aku siap. Loh, Siap ngeces. Ngeces. ngeces ki bahasane ning nggonanku ki ngiler lho. Lah ya tak iler al piye cah iki. Lah aku Bu mau Yuyun- iler yoga wong aku iso ngiler dhewe kok. Wah iya. Anek Bu Yuyun mesti pamit dirimu ki ora paham. Bu ngeces ki pripun Bu maksudnya Bu? Ora Ora mudeng. mudeng kok. HP digawa terus dicupke kae ku jenenge cas. Lah masa aku kate dicupke iki apaan sing dicupke? Malah iki cah pripun make. Niku lak dereng mudeng nek nyolokke ku piye urung mudeng Oh, sik cilik. lah nek kali make pripun? Oh, make malah lali. Mak niku cop-copane pun londot. Tambah dicokke mboten iso metu setrume. HP-ne gur cilik ki make. Ya Nembang nduk niki nembang. Jen, gitu. nembang. Sing nganggo bawa manut ki menika dalu menika dipun siaraken live streaming Sige Channel. Nggih. Kejaba Sige Channel uga ana maning media lisaning Ayu TV, syuting panggung nyuwake digital production lan para vlogger-vlogger Ponorogo dan sekitarnya ngelumpuk kabeh niki Mbak niki. jin. Niki tembangnya dipun maringi sing alus. Ayo halus. Sambal bawa. Ayo. Pelak pas Lendro dulu. Slendro mawon. Slendro songo. Nah, iku gono pamundutan podang kuning barang. Iya. Oke, inggih ngono layang. Sugeng dalu Mbak Cange, selamat dan sukses acara Bersih Desa Nampan. Amin. Semoga dengan bersih desa masyarakat desa Nampan ayem tentrem makmur sehat lahir dan batin. Nggih. Nyuwun lagon demikian dari saya Ibu Mujiatin anggota DPRD Ponorogo fraksi PKB. Oh nggih. Mboten kesuwen mboten kesupen. Nyuwun tambah donga pangestu 2024 maju meneh. Nggih Bu. Nggih. Mugi-mugi kasembatan sedianipun. Amin. Amin. Ben tambah berseri mriki Pak. Matur nuwun rokokipun Bu. Sih. Nembang apa nduk niki? Bebas nduk niki. Podang kuning mawon. Oh podang kuning cocok karo jumbo karo pamundutan sing lumintu. Iya. Nadyan Niki mengke lek radi wonten gloroke napa mboten teko ampun Ora masalah apa-apa. Mboten masalah Ora nggih. apa-apa wong ayu ki masih ora teko glorok-glorok tetep ayu wis to. Tetep jos. Wong ayu ki ape ngopo-ngopo Pak. Masa aku ayu. Ayu. Om Ikit di antara sinden yang 10 ini sing paling cantik siapa? Pasti berusaha aku. pasti kamu niket salin. Iya ta? Ah, mesti aku ta. GRI menurut Pak Iget menurut aku beda. Lah sapa? Tetep Bu Yuyun. Ya tuwa karo tuwa nom karo nom. Lah nggih Mas. Anu lho garai anu matane cadok ngeraja. Anu rondok keras titik lho. Hah? Matane PCX ya nah. PCX iki montor lho. Lah iya kena Tapi lek diwaca picek nyapa kok. Nyapa kok ora diwaca pisan kok PCX barang. Ora wong ki sikatan kok cah gedhe kok. Oh, ngono ta. Alon-alon no. Nadyan Natyana wujud temong paksi cita-citamu apa, Duk? Niken. kula dokter ya Pak. Oh, isa jadi dokter mbiyen. J. Cilikane ya tak vlog iso pengen dadi dokter. J. Biyen niken ala melu aku isih cilik, biyen semene, Jo. Sak menten ta? Heeh. Oh. Bareng saiki kok wis semene. Letela gak bahaya ta? Lah. Samene lho apa Gelungane, nih? Gelungane gelungan. Ora kan dhisik samene gelungane. Aku pasti tahu apa pemikirannya jenengan, aku tahu. Oh cah gedhe. Aku tahu. Iki cah Pasti- gedhe. Pasti itu kan. Iya. Ora. Cah gedhe Pasti. kok. Tenang. Itu Dok. kan.
Paling iku lho nduk iku. Di dalam kemben itu kan. Wes weru neh. Bar saiki. Kabeh anggere dagel karo caci iki bingung kabeh, Jo. Pak Sigit iki senengane iki anduk tumpeng ya ora nganggo entong. Aduh. Ndasku kudu tak walik ae. Pek tenan kok ya alon-alon no, alon-alon sabar nggih. Pokoke dalam hati mawon nggih. Lah, Dalam hati tidak boleh. Zaman sekarang itu kalau ada unek-unek itu harus diomongkan. Soalnya sekarang itu usumnya yang itu loh, berita di jembatan Suhat itu Iya, sembarang-barang kan dipendem dhewe ki ora apik gara bunuh diri. Oh. Ngono. Iki lagi iki wong tuwek dituturi cak SMP ya. Lah wong tua, orang tua itu tidak bisa mendewasakan usia itu tidak bisa mendewasakan pikiran. Nah, kadang iya, kadang aku setuju. wong tua iki iso goblok ki ya iso, tapi ya wis enek lah. aku kok setuju pendapatmu iki. Tenan. Sampeyan wis dadi dokter nek kelakon ngotopsi yoga-yoga ya. Kok iso? Kesehatane Diotopsi. Otopsi. Jenengan kula otopsi nang Eh, mriko. ngawur. Kowe ngerti artine otopsi ora? Diotopsi lek di nganu to, diblekreki ngono kae to, dibukai Ya to. pokoke kene-kene dibukai kabeh kena apa ngono kene iki. Ya julang sing kepala. Ya ya gone lek nom-nom mending lah tuwek-tuwek ribut-ribut to. Rapopo kayak tuwek genah malah gojangan asem-asem. Nah, bune remakson to. Biar lho. Aduh. Wes aja neh-neh pokok iki. Sampeyan bisa nyanyi. Alah apike suarane. Rok. Iya ndang. Aku bengi iki merasa buwejo banget lho. Bar ngeroki niken wah. Aja diomongke ngono kae. Sampeyan lek ngeroki rada nrunyam ngladik kok iso. Kejingan kok niki Om, ya Allah. Lah awakmu jare kurang ngisor kok. Tekon ndi mau? Agawe talining bronto Manise ya ampun. aku bak bojo Hah? Ini di bawah umur aja. ora apa-apa Mas wis. Seneni Kak Seto lho. Awakmu jek umur pira ta? Aku umur 15. Wis engko tak enteni 5 tahun kas. Sedeng mati no sampean. Ya carane no supaya ora mati ya dicas no. Mati tenagane Mas. Ora apa-apa dicas nek mati. Dicas. Wah, diombeni. Ada meh HP-ne nganu, HP-ne pecah. Lah iki Sing dicas apane? ya wis ora usah dicas nek mati ya lah ora ya lah kok penting cita-cita ngono wae yo. Ayo budgetke. Wis ngerti. Padake sinden nganu ya. Ajaran apa piye? Lha ya. Ambuh. Tekan ndi? Alah. Jare ngerti. Ate tak rasane kaya terkutuk iki yo. Halus manis nang Jaranane ya luar, awan jaranan bengi wayang. Wah, Awan jaranan bengi campur sari. iki saged dadi jaran to Pak Igit? Kula kadang satu hari niku saged 5. 5 lokasi nggih. Pagi campur sari, radi siang campur sari malih, mengke sonten jaranan, terus sing Bengi. jam 8 niku campur sari bablas teng wayang. Iki mau wis ping pira nduk iki? Niki mau alhamdulillah kalih. Oh iya. Dijogo kesehatane lho. Sesuk ping 6 ya nak ya. Ping 6. Tingkatkan prestasimu ping 6. Nikahan dijogo kesehatane, julang dijogo kesetane. Kula niki yo tetep stamina to Pak Igit. Setane. Niku mboten kesetanan kok niku pun Apa setan anjen. Apa kaya aku sing penting anggere cedak buyune sehat aku. Terus deh. Wes suwe nggon kula lono. Apik wis rupa kaya garangan iso nyuwara ya. Ora apa-apa Pak, rupa kaya diesel wong nasibe rada apik.
Wong pula pira-pira dagelan Sherlock wae. Gur tak Sherlock rene. Yo ben aja ning Rembang terus Mas Jolang. Sekali-kali Serawung ning Ponorogo. Oh, ngerti Sherlock tok rawuh, tapi kan Pak Ikit kan ora njaluk tulung sampeyan bikin dagel to. Ora. Berarti kingko lek ndek enek ora enek bayarane ya ora usah ngresula. Oh nek jelas iku aku tetep ora gremeng kok nek ora gremeng ya ming tangisan ngono wae lho. Lah kan salah dhewe iki to mikir. Ngomong di Sherlock tok teko. Itu namanya berlebihan yang apa terlalu yang tidak terduga ngono ta. Ketoke roh aku arep kok ati mloro lho. Seneng ngono lho. Ayo Nduk niken. Goleki si podang jenar Iki bareng ning alun-alun Rembang iki Nduk niken iki. nggih leres. Tangga-tanggaku do budal. Pas iki mboten nonton niken ora aku turu aku. Ngantuk iki kon ning alun-alun. Turu aku. Acara olahraga Pak iki, acara olahraga. Ibu bunga ing atiku nanonaning nyanding bisa iki yo fans-fane Mbak Niken jo Oke. nulis layang Mas Dalang kula Mas Tri fans saking Purwodadi nyuwun mangke nyuwun foto kali Mbak Niken Salindri jauh-jauh dari Purwodadi sekedar minta foto. Oh nggih Mas Tri. Nek aku kok foto karo Niken kok ora sir jo. Lah kok ngoten? Aku malah sir foto karo mboke. kok sayange niku nganu ibu niku saniki lek mboten ngetutne terus. Oh ngono. Mbak kon ngetutke terus. Aja nduk buku nek ketute royok yoga gedang serombongan. Astagfirullahaladzim. Oh iya. Ya Allah. Ora ngono royok dadi sedulur no. Podang kuning. Nah, karya Pak Darno Ngawi. Iya, heeh. Buka saking Gong. oh iya, gong. Ayo. Masih bunang. Engko gong sing undruk terus gong. Podang Iki mau kuning. dereng digongi to ketoke. Urung. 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 Kamu wis mari kok. Buka saking bunang, Co. Podang kuning. Yo.
Harakan pangati kaki balian Yerasi podan katutut ati keperhanan Manduh hatiku sasaya tasanani sona bekat pulun serak resan kaluyuran anggole isi tak sayang ngobang mider anggonku galei bareng soe-soe Kleyak tak sawang amin celok ning apa kekancangan maringgi saka kandeman sarwi ngecek galeh elakae tak suwun bocah ngisi kodang kuning agame pikirku serak pirang tak sawang tambah manis ibu bunga kelakonnya dengan sirih lapa kalati kekirang biasi modal mandudut hati kemen orang manduh hatiku sana soyong tundrung tak sanani setika mulut vokal cara buta barang ya apa ya? Ora candak dicandak-candake, ora apa-apa. Duh, no candak iki ngono. Lah iya ora candak ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah. Ora apa-apa. Tetep apik no. Ya ya to, tetep apik. Ketutup ayu ngene. Iya ketutup ayu. Nek pomo aku gak ayu, paling sudah dibully dengan netizen. Ora. Umpama awakmu gak ayu paling ora dadi sinden. Gitu. Paling dadi ula. Nggih, pripun iki Om nggih? Nggih, niki lenggah sik ngombe obat sik karo. Oh, begitu. Je, matur sembah nuwun. Bengi iki vlogger-vlogger akeh banget iki. Leres nggih. Penontone bayah tumplek yo ngene iki Jo Ponorogo ngene iki. Oh, penonton ngantos dugi gapura mriko ya, Pak. Lah. Saking penggemar wayang Pak Trimo Pratomo. Ji, Saking Desa Purworejo Muntara Nadi. Oh, iki daerah Wonogiri. Nggih. Nggih, heeh. Nyuwun telagon Muntara Nadi doh banget. Cedake Giriwaya. Lah esuk tanggal 24 Juni ning Giriwaya Wonogiri ngono. budal isuk Pak Ikit. Heeh. Kalau isuk pacar. Ada. Tak Sherlock nih ya. Nggih. Wis pokoke anggere ning Rembang Tuban wis ora ana kegiatan serok budal. Wah iya, heeh. Nggih. Yo dibacotke. Nah, iki coba kae sing ora sing karo Kyai Ponorogo yo sinden cakrane ngrat kan kae Bu Yuyun saka Blora aja. Si Terus jejere Mbak Eni saka Blora. Blora melih. Terus sing batuke nonong kuwi Mbak Utari. Utari. Ini saking Ponorogo. Walah ya piye mriki. Bungkal ya Mbak Utari. Jabon. Nek sing Mbak Ayu saka Bungkal. Nah, Mbak Ayu. Ning kono Rani ning kene Mbak Ayu. Oh, ngoten. Jenenge loro. Terus jejere Mbak Yosi saking Blitar. Mbak Lila Rembang, Mbak Putri Blora, Mbak Mei saking Tuban.
Jawa Timur apa Jawa Timur Lor terus iki Mbak Ida saking Solo. Beragam omahe teko seluruh pulau Indonesia. Nggih, nggih. Menika minangkani pamundhutan saking Ibu Mujiatin. Tak kira Bu Mujina. Bu Mujiatin anggota DPRD. Oh, nggih. Nyuwun pepeling. Walah, nggih, monggo. Pepeling sing nembang sapa? Sing nembang ya kuwi cewek-cewek Ponorogo. Nggih. Mbak Ayu kali Mbak Rani. Mbak Ayu kali Mbak Utari. Utari. Jenengmu anyar to, no. Nah, ngate-ngate ngene. Kinudang-kudang tamsa bisa lelati. Karo rasa tetep ayo. Susila dadi teko Utari kalian Mbak Ayu. Pak Lurah do hafal karo sampeyan. Alhamdulillah. Kulino njaluk tanda tangan. Pak Teguh Prayitno Pak Kades hafal. Lho niki sinden sing sampeyan saking Ponorogo nggih. Mbak Ayu terkenal. Menika Pak Bupati nggih rawuh. Lho Wilujeng dalu. Nah, bar pepeling iki mengko nyuwun berkah Pak Bupati ora kitang sekelimah rong kelimah. Leres Pak iki. Iya. Pak Bupati rawuh sembanggun Pak Sugiri. Iki mau sore wis nampa duka kok Mbah Yatno ya. Lah kok ngoten? Mbah Yatno guruku Kauman Sumara. Ora mampir, medine kalong kowe. Mboten Mbah tekan mriki kewengen Mbah. Nggih terae biasane ngoten. Iya, iki dipantau saka YouTube iki karo guruku panjenengan Mbah Yatno Gondo Darsono. Sendalu, Mbah. Nggih, sekitar Mbah. Putu sampean ke Rembang lagi dolanan wayang niki, Mbah. Dolanan nggih. Pepeling nggih, Mbak Utari kali Mbak Ayu. Nah, pepeling. Coba kaya apa buka sok kendang no bari penjenengan Pak Bupati katuran minggah panggung. Heeh. Takut tak nong ning. Ya aja nganti kleru bukane. Ora apa. Nek pepeling tak utak. Biyen tau kleru dadi kudangan kok no. Mosok? Heeh, kudune tak utak terus dadi takda. Ngono. Bareng muni takda terus sing demung nyaut luro takdang lumo. Aja. Tak kutak. Ayo Mas Doi, tak kutak yo. Rangga. Raya
Sembah nuwun pakurmatan kang agung Jawa bengi iki diumpun rawi panjenengan Bapak Bupati Ponorogo. Leres Paikit. Nggih. Nggih mumpung iki sing do kirim salam nggih Pak Bupati karo Mbah Lurah pirang-pirang. Ji. Jo klitik barang yo manto Den iki. Salam kagem Mbah Lurah. Sukses sembah nuwun Majo. Amin. Juragane angkringan. Aku duwe angkringan yo dikirimi gerobak karo klitik ku yo Jo. Lho lah nggih. Nganti saiki gara-gara pandemi wingi kae. Iya ya sembah nuwun Majo. Larase pelok kanggo nyupoti panjenengan Pak Bupati. Wo Pak Sugiri Sancoko. Pumak pampak bapak. Monggo nyuwun berkahipun Bapak minggah panggung Bapak. Wilujeng rawuhipun Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sehat Mas Sigit? Alhamdulillah pangestunipun Bapak. Mugi-mugi sedaya paring sehat. Amin. Bersih desa nampan, masyarakatipun mugi rukun, rezekinipun lancar, sehat sedaya, sugih bondo, sugih donya, selamat selamat akhirat. Amin. Amin. Amin, Pak. Sindene tang sugih kabeh. Amin. Saweran boko 50 sugih suwi to, Ren. Mas Sigit doang mboten kepangke. Nggih, dangu jalaran kula ning dawuh panjenengan kok nggih mboten didhawuhi kula nggih bendel mawon. Nggih niki rada flu mboten anu wayangan, Mas. Oh, nggih. Ruwame mriku dugi mriku. Alhamdulillah. Kagem Mbak Camat, kagem Pak Lurah Nampan, kagem sedaya sahabat kepala desa Kecamatan Sukorejo ingkang rawuh, mugi-mugi dipun paringi sehat. Bangun desanipun lancar sedaya. Amin. Dalane kendang halus-halus. Amin. Nek nang dalan ngatuk to Mas. Ngatek Jo. Ji. Wonten Budewan Bu Mujiatin. Nggih. Monggo yang ngarepe Nduk. Aku sing nyanyi kowe sing nyawer Cahayu. Wah, pujiane. Nah. Niku jenenge berbagi tugas, Pak. Bagi tugas. Dipun dampingi Pak Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Ponorogo, wonten Pak Manto, wonten Mas Agus Bimo Haji, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandan Ramil, Kepala Dinas Pariwisata ken munggah sisan. Wah. Ngeten iki kula suweneng, Pak. Ketok rukun ngeten iki kula suweneng. Sanese katuran dherekaken wonten mriki. Sinten malih nika Pak Bupati katuran mriki? Sik. Ben musik iki leren sik. Enten sing caleg badhe nyalek enten lho ta. Sing dapine kene, Bos.
Enten sing boten nyalek boten Mbak Lurah. Boten enten nggih. Wis niki mawon. Sawontene mawon nggih. Nggih Pak, niki pun cukup. Kan lumayan bos iki. Disangoni pira karo bojomu, Nduk? Pun persiapan kula anggere Ditekoni kowe disangoni pira karo bojomu? Ora sangon ndi wong bocah mau. Wis nombok dhewe ora apa-apa mbok ditagih wong omah. Nggih. Kula tak bawa. Nggih. Mugi-mugi kula mengki tapi mboten nyanyi. Ora diboten penak awak kula ngombe obat kakean. Oh. Rada gliyeng. Mugi gak sehat. Wah, Nggih, siap. jenenge agem jaket ireng ketok gagah. Kula nggih. Saya meneh saya jaket abang saya gagah, Mas. Ah iya. Kula niku jaket kathah pirang-pirang, Pak, tapi sing wernane ireng mboten enten kan. Alah. Kita cepat nih. Ampun suwe-suwe. Monggo Bapak, bobotipun apa? Pangkur napa? Nang. No. Niki ngiras pantes resik-resik desa. Sapan tua. Nggih, leres pas nih, Pak. Pokoke jenengan leres kabeh Pak. Sapan tua yuning Allah. Yo tumilah mangulah ngilmu bangkit remah ngukut kukutaning jiwanggo yen mangkono kena ing aranan sepuh lire sepuh sepiho nawas luruning tunggih. Tepuk tangan kagem Mbak Sugiri Sancoto. Bupati kok ora iso ngene ya, Nak? Ora iso. Saged doa sebelum makan. Kangen pasuryan paduka Kanjeng Nabi kang angon langit lan bumi kutaning berkah lan ngilmu edatan kinaya ngopo kekasih Gusti ingkang maha luhur Kanjeng Nabi nedhi margi tresno lahir terus sing batin niki pangkure wong rodok setengah tobat terus. Oh. latihan tobat. Dibablas teng apa ya? Manut, Bapak. Gambang suling apa perahu layar terserah, monggo. Oh, dimetle. Iya, dimetle ya. Oh, nggih. Kawitan saking perahu layar lin, terus aja dipliroki, terus swara suwe. Dimetle nggih niki kalih Budewan. Monggo Budewan. Nyuwun dikancani presiden apa mboten, Bapak? Mboten. Oh, mboten. Oh. Tegas. Mboten asal mepet-mepet, tapi tetep tak sawer aja kuwatir, Bang. Jam pemilu ora mepet-mepet aku wedi aku. Nggih. Tos. Sehat ya sih, sehat. Coba kayak apa? Piye perahu layar, so? Dados.
Joyo suara sule kumandang suarane tulak tuli kepena omene bimeno renyo akeba renrak ketroga bipung sule sikap kendangane. Luar biasa. Sebentar Mas Sigit. Sami-sami Bapak. Mugi-mugi Nampan semakin hari semakin luar biasa. Amin, Lurah amin. pun periode terakhir, Amin, semua amin. janji-janji sudah dipenuhi termasuk keliling bersih desa dari dukuh ke dukuh pun dilakoni nggih, Mbah. Ji, Cocok Pak Lurah. pun. Tapi rawani nyalak lho iki, Mbah. Nggih, kedai. Tentunya wani nyalak nggih. Ya, Nggih. bentar ini nyalak. Pun ngoten mawon sebanten sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Nah, warahmatullahi tak wabarakatuh. tonton dulu cahaya lah menyawer dah. Carane urut ngoten Bu dadi. Urut ya mriko? Nggih, diurut, diurut. Ah. Pun diurut. Diurut Oh, iya, mriki napa saking mriko? Kok kene terus bablasnya awake mulai rono. Mas Julang. Ji, wilujeng dalu. Salam kenal Jo. Menika saking Rembang Bapak menika. Nggih, nggih, nggih. Ji, niku. Bapak. Nggih. Lah ya ta, dewan kene dasare bojone pemborong. Nah, Ya, siji ora. siji-siji ora apa-apa. Iki ora kene. Niki lha kula niku mengke Pak, mengke mawon kula, mengke mawon. Nek lah ATM ki yo adoh kok ya. Iya to. Ji. Apes to? Lho mboten napa nek jodoh pati rezeki niku pun kersane Gusti kok Pak nggih. Nggih monggo. Julang iki jatamu kok Pak Bupati. Nggih, kula pun ngertos dadi alung-alung sithik lah nek mentes ngoten niku kok. Aku ape linggih kene kok lek gak ketok no. Nah, oi. Macak sinden kowe. Iki nek ngantek ora ketok ya bangeten ngono iki Pak, Pak. Nggih Pak. Lah, Niki ora ketok neh Pak. Panjenengan niku Pak Bupati lho Pak. Kula niki lho lah jenengan pripun Pak tanggung jawabe Pak? Napa susah Pak? luar biasa. Nggih Pak, ya Allah. Niki ajeng mboten kula belanjake dhuwit ke Pak Bupati. Heeh. Nggih, tak laminating tak kek bali desa. Lho, kok dhewe bali desa sebabe? Made in Ponorogo. Nggih, nggih Sembanten Bupati Ponorogo budaya. Nggih. Pinter nembang Sumarne ya sip. Kepengin kula gadah bupati sing saged ngaten menika Pak Inggih. Iso bupati ketoprake, Mbak. Iya, Bupati ketoprak tegol langsung nembang sinom. Sinom tekan. Luar biasa pejabat yang merakyat, Jo. Si, muga-muga Kuwi Pak. biyen zaman semono kampanyene karo cakrane kan. Ning pas zaman kalah kae. Tapi nek kelingan pas lara lopo ki biyen karo aku. Pak Bupati nika to? Ah, bareng mulya rada lali karo Rembang, Nduk. Dik, muga-muga pokoke Pak Bupati seger waras. Apa-apa digampangke Gusti Allah, nggih. Amin, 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 amin. Nggih, nek Budiwan bindang kapan-kapan nggih digampangke Gusti Allah. Nggih, sembah nuwun. Coba Mbak Niken Salindri meneh iki. Oh, nggih. Idola niki idola kene, Nok. Sabar tawakal nok wong Kelas 3 SMP kok semene gedene ya, Jo. Sampai kuliah sepiro gedene, wah Jo? kuliah menorong mene Pak Uskodo juglu lho. Mene. Nah, alon-alon nok wis. Nih. Kene alon. Ngono ki anggere bar tanggapan sampeyan yo mlebu sekolah, Nduk, Niken. Lek izin iki. Oh, izin. Sekolahnya libur. Oh, sekolah libur, ya. Libur dhewe wah diliburke kok ya. Libur dhewe to. Wah.
Yang penting siap bantu. Sekolahnya dispen iki, Oh, apa? Om, jadi memaklumi. Oh, iya. Tapi meskipun mboten masuk sekolah niku tetap kirim tugas terus. Oh ngono. Kalau ada iya. ulangan seumpama nggak bisa ikut ulangan, ulangannya masuk 1 jam tapi ulangan ke ruang guru. Oh, ada kebijakan tersendiri dari sekolah nggih. Jadi sekolah itu tetap nomor 1. Sesuk nek SMA gawe SMA dhewe nduk kowe. Menciptakan membuat SMK kesenian. Lho, usule Pak Sigit ngono ning Kediri gawe SMK kesenian. Wonten. Wis eneng. Nggih. Oh iya, wis ki mlebu kono wae gampang bolos mben. Ajan-ajane kowe. Ah iya. Nembang sing rada sigrak. Nggih, mau pamundutane nganu kathah sing Apa ganjil wi? tok e. Kowe ganjel to. Lagune apa upamane? Iya pamundutan jaranan barang ya akeh pirang-pirang. Nggih, jaranan. Nek ganjel tok iki lagu apa-apa iso diganjel. Nggih. Jaranan yo iso diganjel kok nok sing penting ana gato ganjel to kuwi to. Ya wis ayo. Nggih, wis manut karo kowe timbang aku ngarani kleru lah ya suarane ora mati fit kaken tanggapan. Nggih. Sembah nuwun Mas Manto. Ayo sembah nuwun ya. Lagu nggih sembah nuwun. Kalih welasku nggih. Kalih welasku. Oke, cocok. Oh, durung. Heeh. Rada dhuwur ora. Aja nek. Heeh, dhuwur ra masalah Dek niki kan ya kuat kok dhuwur barang dicolong-colongke. Ora kuat. Heeh. Ya Anu mawon sanes. ya. Oh. Sanese apa sanes? Heeh. Nek sing pol sependi pocong, Nduk. Ojo sanes ki dhuwur. Anu, sanes suket teki dhuwur. tak pilihke suket teki ki apa klebus ki? Lebus. Oh, iya, lebus. Lebus. Pilihanku selalu tepat untukmu. Oh nggih. Mas Sigit kula dari Jambon Ponorogo bocah limo nyuwun gending lewung. Oh sing nggih saking Mbak Lila. Oh nggih. Oh iya. Coba kayak apa ini kan Salindri lagune lebus. Oke. Dados.